Vini Alia Abadi Yosis.
pisan. Apa mas? Opa, oke. Mas Tondut. Ayo Mbak Tandra. Ayo satset ayo. Ayo, ayo. Mbak Suwarto, Sunggalu. Ono tangis kelayang-layang tangis dewa kang wedi ati Andalana kandelana yen wis dadi mongso ditumpake krita Jawa rodane rupa manungsa ditutupi andang-andang disirami banyune kembang Gusti Allah aku nyuwun pangapura ning sayange wis ana kono abadi mudun Bapak ini, Iring. Pak mudun oh mas Aku. mas Lantai Oke. ya Penak kok kayak kon mudun budal, ngusung diesel budal. Siap. Siap. Masuk. Aku nyanyi kene. Yo. Ono tangis kelayang-layang Tangise wong kang wedi mati. Mas Lanto geser ke kanan Mudun. Don Wah kan mudun. aku jemput aku Sini sayang. Ayo, ayo, ayo. Pelan. Sik aku tak delok dalan iki Lewat sini lo. ditumpake krita Jawa Milih golek sing munggah mudun. rodane Masyarakat. rupa manungsa Oke, Bapak Chandra. Kasih nawang. Ya, ini bos apa mas ini mas bos apa bos gondrong Bos tambang iki. bos tambang wah Tambang duit toh. bos abadi durung lho ya Urung. Gusti Allah Asik. aku nyuwun pangapura ning sayange wis ora ana guna ditumpake krita Jawa rodane rupa manungsa Siap. ditutupi aja-aja disirami banyune kembang Gusti Allah aku nyuwun pangapura ning sayange wis ora ana guna ceritane Ceritane wong seneng tunggal sak kale wiwitane longgo jejer sak pelinane saya suwe saya suwe kadang jejer nyakal tangan banjur ngomong males aku tresno kowe ceritane ceritane wong seneng
suwe saya suwe kadang cecernya kal tangane Lanjut. banjur ngomong mas aku tresno kowe Lali aku ki. Deke. Lali. Ayo. Lali aku. Tak goleki. Ayo. digawe lara Bang. kembang Joget. Tidak bisa. Ayo. Ayo, ini dirimu jatamu tayupan. Ayo. Setuju ya? Oke. Zero lu. Ayo. Balik, balik. Spesial kan GRT 28. Selamat malam. Enak loh mas. Ayo, pengen rapein. Kopi saya terus rene. Hea, hea, hea. ceritane Ceritane wong seneng tunggal sapale. wiwitane Langkah jejer sabar dinane. saya suwe Kadang jejer nyakal tangane. Lanjut. Banjur ngomong aku Atau ceritane ceritane wong seneng tunggal sapale. wiwitane saya suwe lanjut Yo, hea. Oh, Ora pasti kanggone para wanita kambang rawe iku paribasane ini bangrame luwe becik tak tinggali. Pak Jinawang mau joget? Nggak joget? boleh joget ya oke Jangan tanya bagaimana esok, ku tak ingin menerkam perasaanku. Yang ku tahu hari ini ku mencintaimu. Yang ku tahu ku sangat menyayangimu. Biarlah semua berlalu.
kasih bosnya. Karena diriku Joget toh bos. sangat menyayangimu. Ku akan membuktikan cinta di hatimu. Satu rasa menggapai bahagia. Ku bina dirimu sebagai teman hidupku. Berjanjilah kasih setia bersamaku. Matur nuwun, Bos. Bos Nawang terima kasih. Dari Mas Supri. Dan ini juga salah satu kebang kesukaan dari Bapak Sandra dan Mama Sandra ya. Terima kasih. Satu rasa cinta. Wasik. Terus. Songkel Channel. Biarlah semua berlalu, jalan seperti apa adanya. Bunga akan mekar meski kemarau melanda. Bunga akan mekar meski kemarau melanda. Bukan ku ingin memastikan akulah cinta sejatimu. Yakinkan hatimu, akulah takdir yang engkau nantikan. Ku ingin kau merasa tentram, biarlah berada di sampingku. Karena diriku sangat menyayangimu. Ku akan membuktikan cinta di hatiku. Satu rasa menggapai bahagia. Ku bina dirimu sebagai teman hidupku. Berjanjilah kasih setia bersamaku. Berjanjilah kasih setia bersamaku. 1, 2, 3 tempat. T43. Selamat pokoknya. Pemilih. Asik. Wis wancine
apa kono? Oke. Aku tak wujud. Wis sampurna yen berjamaah. Para nono kendo. Subuh, zuhur lan asar. Salat sayekti ngetoke tindak mungkar. Maghrib lan isya cangkepe. Prayogane ditambah salat sunahe. So sembrono iku perintah agama. Ngelingono ning dunya mung sedina. Sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa. Yen kepengin besok munggah swarga. Asik. Meton dit. Joget ora apa-apa Pak Teh. Wis wancine. Bener iki Lemen ya. Mangku pura dudu penggawean. Duwe becik di rumah sayang. Kowe wis lari omah ora uli-ulian. Senengane dolan ning karaokean. Gandengi penyanyi ora cukup siji. Masuk. Cekelane foto polahe kaya wong tuwa. Yo!
Selamat malam untuk warga RT 43. Ya. Bapak Agus dan seluruh warganya. Tidak goyang bareng Abadi Music.